Sagung para kadang pepundhen miwah sutresna budaya kinarya candhaing upacara ndun inggih upacara lum tinampi paragatama gelar ringgit purwa wonten ing dalu kalenggahan punika kanthi lampahan amarta binangun saking wilanipun Ketua Panitia ugi Kepala Desa ingkang badhe kasasaken dumateng panjenenganipun Ki Dalang Kondang ingkang saking Laladan Gunung Kidul Ngayogyakarta nenggih Ki Yusuf Ansor Ganindra Khairuddin. Bila mengatakan dumateng para paraga ingkang sampun kapiji menalata gelaring upacara ingkang sepisanan inggih panjenengan ingkang hamundi sawijining paraga tama wayang semoga kula dherekaken jumeneng tumuju ing sasana panggung pagelaran. Tan lumpen Ketua Panitia nderekaken panjenenganipun Kepala Desa Mrogam. Wonten kunjuk dumateng panjenenganipun Ki Dalang Yusuf Ansor Ganindra Khairuddin ugi katiraken jumeneng. Sampun katampi paraga tama gelar ringgit purwa sadalu atas sarengan Ki Yusuf Ansor Ganindra Khairuddin sinareng Ansor Laras Karawitan ugi manunggal karsa blend audio Gunung Kidul ugi tan kantun Kang Wasis Audio Kedalon Mrogem Warak Ponorogo gelaring ringgit purwa gawi wida. Ing wasana rahayuning sedya samukawe sing angkira nuju ing mrana sadaya kalepatan sadaya kaluputan mugia kalarunging samudraning paksama kependhem ing bungining pangapura satemah nuwuhaken wohing kekadangan kang sejati wilujeng samya hamriksani ringgit purwa kanthi lampahan amarta binangun sinareng Ki Yusuf Ganindra nuwun kula pamit. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sallallahu Nabi Muhammad. Purnama
sing kasih mawe duka kang sawetara Sandi Yer kemaraning rat Pramudita sinabung tandingan ulun arep buka kiwaraning pondok kinubedhanganing budaya luhur mredada tepo palupi marsudi teteking Darmendra kautaman purwakaning kandha narunuting basa duweng kuna ngemu surasa dene narasaya karaos mulan jaru angrasa wani uruhing diri rasa rumangsa ngrumangsani lir jalma ngilokaca jarweh wusuraku janjaru tur bejawis gemelar jroning pagliran yaku sejatri amriksani pagelaran inggih Purwa Surya Candra darum yang kartika miskin putra teng kawasa sahri ratri angedri pawono purwateking duk sinagiling kemanti teman dadi wetanganing dina sasi warsi mindukang sarta abad tetunglan pangkartu manggar kowe isine rambun kowe jawati ngrembya dadi padha kutu-kutu alamat tuku buron wonom yang buron toya dadi obranatan mau bicalan padang terwangan sinari sang jiwang renaming gengar sumur bawani jagat munggo jagat wetan munggo ngalengan mugar bang merangangah lamun kaeksiah ya dilat-dilato bumi saya dangu sumur sang jiwang arko katon sama belakanan kering abang esmu jenar kapur tawan sinari sang jiwang basonto tanam lukat tonijo royo-royo abangku gunung embang biru moyo-moyo pucing gunung ini mulan bendaru kasih uring merapan jono lenggat, lenggut nganti kaya gunung Pakuto mego tan metawis dangu soleh kawula tasih dene luar sanga apa ibuku garap Tegal Sawahi anglu risro tatanan pedotis nang bisi sendunan jesidenan mikul garul kunde anggir ngerujo kayane sawan anu pirembagan samara wangi
Sang Hyang Arpa Sita Wusun Inggil meskatan meles sinari jagat rugi blapapan lor kidulitan kulon sinari jagat kang samyer Bunyata rebut ijo rebut kukuwung Pranti datan wonten kang madhari kekuwi murja negari Ngamarta ya negari Indraprastha ya negari Cintakapura ya negari Bathara Kawarsa apancur kinayu pambukaning kandha sarada panggai krana negari ing Ngamarta dumadi saking pulo-pulo bebajaran sinasa pantaya benawi tinambi umbas samudra binang langkut kang tanpa pakut pekating manunggal kapantha ing Cakrawala wane-wane cakring pewisik sawane keneping jurang corong kinepung gusirung kinari sesring beksi lawet yang sarang burung wonten ugi pasisir antar sasana jembar kebekaning pasir gemlari garis pinggir tanem tuwang rembuyung royo-royo karang kitri rewe-reweron klopo bumi subur pasiten mawur satengah tinandur bangkar tumangkar kawurian dadi gunung-gunung bebanjengan angrangsang langit lengga-lengga lambai toyo mijil saking sendang ning tirtane iline kinara para plenu tampi wadhuk bendung-bendung kinarya ilir sawah yang pategalaning para kisma mokal pangula ing tani bawasan datanana bumi sajeng kengkeng selo sedaya tinanduran kang mrakabi pandya bathari sidang pasabinan yayaruk misari kang pinangga pratiwi pategan keblujeng ngarepi kudungane ambek wae ngantuk kaya mangrung mangon mitane polo kapendhem polo kasimpar polo gumantung sedutan kuciwa jinawi tukulan kang pamek sarasanding diri ingon-ingon raja kaya dewen sansaya ngrembaka lamun siang ngambeling bangunan lamun wanci sarap surya samya mulih marang kandhange dewi-dewi tatanana carane kandhang gunanjeng malang labet bisa teng Tidadurjana Cudi samya sayang seka kabdi akara luring nusa bangsa tuwin negari Indraprastha ana ngembang gunung anggung winaksa mrestari tumurun ratu merah sadaya dadi guru-guru kalih lingkungan langkung-langkung namung tinaliti sampun samya sameting sesagemban sepen tebih saking tindak sansaya sinanjaya wanada winada anane mumat sinamatan daya dinayan sawiji-wiji papan saking jeciban kang menuju temah mawujud manunggaling cipta rasa karsa babar karya kenging binasake negari Ngamarta nalika semulagi manjek marang jaman kencana panjang bunjung pasir pawukir lojinawi gemah ari pakarta tata turta raja dasar guru kang gendha bore padhang jagat tidurku setur tatukun carane turta kasusuring manca praja lah sinenta wau ingkang asta pusana ngandil bangsa negari Indraprastha ora ngeruten ucapna dosa namaning Sang Nata Dosa 10 nama wis mestani juluk Sang Nata Prabu Darma Kusuma ya Sang Nata Prabu Puntadewa ya Sang Nata Guna Talikrama ya Sang Ajata Satru ya Sada Dwija Kangkok nalendra pepakuning bumi ingkang agung jejegaken kautaman desa juga lenggah madyaning dampar kencana ora montor-montor sipating Bathara yaya Sang Hyang Bathara Darma Wijawantah binayang bayang sakyani para apsara apsari kamus ketingal pepandir kang sagung samya semewa yaya robeng samudra daratan tatan kanton wiswanipun Sang Hyang Ananta tungguling raja negari Ngamarta miwah sakyani para kadang ingkang sampun ketingal ngagal bergagah yaya prajen nanggewu ananging menika tonanipun kadang nata satring Jodipati yang tunggul pawenang Sang Raden Harya Werkudara ya Raden Bimasena ya Raden Bratasena ya Kusuma Yudha Kusuma Dilaga ya Sang Gandawastratmaja satriya gagah piteksa godheng wong simbar jaja turta kasirungan kasekten luwih bebasan penatang pentajina lumenter turba benggong sirda putung lodatan mukal dodatosaken bebeteng pinanggulanging raja negari ing Ngamarta sumambung Wiswanura ing ngadhep lenggah wonten sak pemengraning Sang Nata nenggih panengah Pandhawa satring madukura Sang Raden Arjuna ya Raden Janaka ya Permadi ya Kalidi ya Kumbang Ali-ali ya Sang Setya Margana Satra bagus tanpa cacat pengawang tirta gaya tujuh
sinebat lelaranging jagat lan suring bawana arsa lenggah wonten ngarsanipun Sang Prabu Puntadewa Nalendra Ngamarta. Nalika semanten sampun cumandhuk wonten sakmadaning negari Ngamarta nenggih Panakaman ing Karang Kadempel nenggih Sang Lurah Semar Badranaya ya Sang Nayantaka ya Dudha Manang Munung ya Sarun Sari ya Bojogati. Nalika semanten kadharaken dening putra Wragil Sang Lurah Bagong ya Lurah Kacepot. Tamung nalika semono Sagung Sangyapura kawula samya gandeng pasisiran jejal riyol rapet pepet bibit prasasata pandhegul datan Pasela laben sakathing marajaba ing jawang mludak gendera rondang bolumbul kaketerangan dari munding mangsa labu payu megar tentu jamur barit mangsa rendeng tumbay ngrangap jati ngarang mangsa katiga parandening tengah tidam cinem madaning pasewakan negari Ngamarta dan kuduan datan ngubah samira datan mampah kabiar semung swaraning pradonga mewah pangling maranggana sigur murwani pangendika Sang Prabu Darma Kusumana Pirawipuna Tandrawati Sang Prabu Sri Bathara Kresna mewana teng matur Sang Prabu Baladewa ya Sang Prabu Balarama nalika semana dadi kaget kurawalan manahing Sang Prabu Darma Kusuma arsa andhangu dumateng rawuhipun Nalendra kalih Tata kumbang diwiji mandika Sang Prabu Darma Kusuma ingkang dereng kababaring lisan
gunung siring masaka Kurawa kama oke srong titik Tinon ning pasewakan busana maneka warna Puspitengu Diono Nyuwun manjrah sarwarokmo ranggeng manik nara Obro prabanyo kang su kenyaring deca leliwaran
lajeng sireng dadet ong wimbo kekandha amrek mi tiupeng ma roto mando saparan mangambar ongas Niwang Agung muga ngayomuna marang praja negara ing Amarta lan saisinipun. Nun mangke Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Koko Prabu pengayoman kula nring Madyapada prapting delahan jimat sesemban kula. Koko Prabu Sri Bathara Kresna ing Darawati. Sakalangkung rawuh paduka wonten praja negari ing Amarta. Ingkang rayipun Darmakusuma ngaturaken asung pasegan Manakrami Twin Pambagya Raharja rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu Sri Bathara Kresna mugi tansah manggih rahayu. Koko Prabu Sri Bathara Kresna niwangsuk menawa madrina wihna sasmintaning sun jagat wasaning Bathara Hung bawana langgeng sinunggi tatanawrat kalwana ninggih yayi. Sakalengkung paduka Yayi Prabu Darmakusuma amiji dumateng wiswanipun ingkang raga ing Dwarawati dinten sakmenika anggen kula katimbalan maraswan wonten ngarsa paduka Yayi Prabu Puntadewa wonten Prajanegari Ngamarta. Asung pasegan Manakrami Twin Pambagya Raharja sampun ingkang raka tampyang karya bombong tias manahipun ingkang raka ing Dwarawati saha wilujeng wiswanipun ingkang raka ing Dwarawati mboten manggalangan setunggal menapa anggen kula sowan wonten ngarsa paduka Yayi Prabu Darmakusuma. Kula ngaturaken salam taklim kula mugi kunjuk Yayi Prabu. Inggih Koko Prabu. Sampun ingkang rayi tampya karya Cundaka Panglingga Murdha. Amawahana kabagyaning gesangipun ingkang rayipun Darmakusuma. Mboten langkung kaprayogaken nenggahipun paduka Kanjeng Koko Prabu Sri Bathara Kresna wonten Prajanegari Indraprastha. Koko Prabu Kresna sampun boten kirang sekeca biswanipun ingkang raka ing Dwarawati dinten sakmenika wonten negari ing Ngamarta Yayi Prabu Darmakusuma miwah Koko Prabu Baladewa ing Mandura. Sewu-sewu kalepatan kula awit kula wantun mengkeraken lenggah paduka Kanjeng Koko Prabu Baladewa ing Mandura. Koko Prabu Balarama ingkang rayi saestu ngaturaken pudya pangestu mugi tansah kunjuk wonten ngarsa paduka Kanjeng Koko Prabu Baladewa. Koko Prabu Kakrasana inggih Koko Prabu Balarama. Jagat pangestungkur wayah Bathara Jagat Patindra Jaladewa kuwi Yayi Prabu
sakalangkung bombong bilawanipun manipun ingkang ngroko ing Mandura din sakmenika Yayaji wondene pisowan kula dipun timbali sartanipun kula dipun kandhi dening kadang kula Ndorowati pripun Yayi Prabu Sri Bathara Kresna dinten sakmenika kula kedah sowan wonten Praja negari Ngamarta Pudha pangesta sampun ingkang ngroko tampi akhara bombong dasmanipun ingkang ngroko ing Mandura mboten langkung kula ngaturaken sentak limipun ingkang ngroko ing Mandura mugi tansah kunjuk wonten ngarsna Paduka Yayi Prabu Darmakusuma Yayi Samyaji inggih Koko Prabu Baladewa sampun kula tampi akarya bombong dasmanipun ingkang rayipun Darmakusuma mugi kaskecaken lenggah paduka wonten praja negaring Cintakapura Koko Prabu Balarama Yayi sampun kadhetene boten kirang prayoga pisanipun ingkang ngroko ing Mandura din sakmenika wonten praja negari ing Ngamarta Yayi Prabu Darmakusuma wah Kresna kakangku jlitheng kakangku sarawuh puning praja negara Ngamarta ngersani barep kakangku aku ngaturake basaku katurut tampanen Kresna kakangku katangipun Kakang Dimas Werkudara Njodipati ya tak tampa Dimas atur bekti lan pun Kakang ora liwat pangestunipun Kakang Ndorowati wae tampanana Dimas Werkudara yo tak gegem dadake jimat ora liwat prayoga nggon mulunggu ana ngarsane barep kakangku ing Ngamarta jlitheng kakangku ya kaya wis ora kurang prayoga Dimas Werkudara Bratasena Baladewa kakangku aku ngaturke basaku katurut ana ngersani Baladewa kakangku Werkudara ya adikku bocah bagus Syadya terbukti kalampun kakang ora pangestunipun kakang wae tampanana Bratasena tak gegem dadake jimat ora liwat prayoga nggon mulunggu ana ngersane Puntadewa kakangku ya kaya wis ora kurang prayoga Werkudara kowe menengo wae karepku ki arep nyuwara aku ket mau rong dinae kesempatan kowe wis ngrungokke lehku MC apik banget to men iya aku ki seneng banget karo sindan sing kowe mau ya seneng gawanen Bali. Engko tanggane Bali tak buntele kresek. Iya. Yo Werkudara kaya wis ora kurang prayoga Dimas Bratasena. Koko Prabu kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk Koko Prabu Kresna. Yo Janaka tak tampa ora liwat pangestunipun Kakang tampanana Dimas Madukara. Sampun kula tampi karya bombong tias penggalih kula. Amawa ana kabagyaning gesangipun ingkang rayeng Madukara pun panengah Koko Prabu Baladewa kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk Janaka tak tampa ora liwat pangestuku tampanana Dimas Yayi Setya Margana sampun kula tampi karya bombong mewah kula pundi akarya jimat paripe Koko Prabu mbelgek sadulita mel-mel Sinuwun Ndorowati sarawipun Sinuwun Ndorowati manggih wilujeng ingkang abdi pun Semar ngatunaken sembah bekti kula kunjuk Sinuwun Kakang Semar iki nggih lungguh ning negara Ngamarta Kakang nggih wong kula niki niku ditimbali kula diundang kali Sinuwun Prabu Darmakusuma kula kenteng negari Ngamarta sakrandah brayat anak-anak kula niki kirangan ajeng paring dawuh napa kula dereng dong Sinuwun iya Kakang tak tampa tiba sepadha-padha nggih dipun prayogaken anggenipun lunggah Sinuwun iya kaya wis ora kurang prayoga Kakang nggih Sinuwun Baladewa bekti kula kunjuk Sinuwun Kakang Nayantaka tak tampa pangestuku tampanana Kakang Semar nggih kula tampi kula pundi akarya jimat dipun prayogaken kaya wis ora kurang prayoga Kakang Semar Badranaya lungguh kono ngersane Yayi Prabu Darmakusuma Kakang Semar Sinuwun Ndorowati kula ngaturaken bekti kula kunjuk Sinuwun Panakawan Bagong ya tak tampa pangestuku tampanana kawula nggih sampun boten kirang prayogi piye ta Mir tak tampa ditampa ora kurang prayoga nggih
kula pundhya karya jimat paripe dalem kasantosan sinuwun. Kaprayogaken lenggahipun. Ya Panakawan kaya wis ora kurang prayoga. Nggih, donge kula wae sing lenggah teng kursine sampeyan niku. Awang kula wae niku pun disugata. Ha niku cenceman wedang teh enten gula batu niku anggen kula. Iki nggo namu. Nggih. Ya wis engko ombenen ya Bagong. Nggih, nggih. Nek mboten napa-napa ampun kula ikhlaske kok kula niku ngrumangsani kula teng mriki niku piyayi. Disugata wedang niku kula kek liyane mboten napa-napa. Pun trima kok sinuwun pun trima. Ya. Ya ora dadi ngopo Bagong. Nggih. Pun sekeca ta sinuwun. Wis Bagong. Nggih. Sinuwun Baladewa bekti kula kandha sinuwun. Panakawan Bagong tak tampa ora pangestuku tampan ana Bagong. Nggih, sampun mboten kirang mlayoge. Sampun kula pundhya karya jimat paripe dayanana ing kasantosan. Prayogaken nggih sinuwun. Panakawan kok iso ora kurang kepenak praptaku nur Yayi Prabu Darma Kusuma. Bagong. Nuwun sewu Yayi. Sewu-sewu kalpatanipun ingkang ngroko ing Ndarawati Tadhawadana. Mbah bilih kula kanggep cuma mantun, koma mantun sumalana anggen kula matur. Wonten ngersanipun Yayi Prabu Darma Kusuma. Katidik sing ngandika Yayi Haji Darma Kusuma dereng kepareng mawarsabda. Nanging ingkang ngroko ing Ndarawati kepareng kula nungsung pawarta langkung rumiyin. Kula cemadhong dawuh. Teka dinten sakmenika kula miwah Kaka Prabu Baladewa katimbalan sawanipun wonten ngarsanipun Paduka Yayi Prabu Darma Kusuma. Wonten maring dawuh menapa Yayi? Kepareng ingkang ngroko nedya nganglungaken jangga nilengaken karna mastuti sabda tama dawuh pangandika Paduka Yayi Prabu Darma Kusuma. Yayi. Semanten ugi ingkang ngroko ing mandura nyemadhong dawuh. Nungsung pawarta wonten ngersanipun Paduka Yayi Haji Darma Kusuma, Yayi Prabu Darma Wangsa kepareng mawarsabda paring dawuh kan ingkang ngroko ing mandura pun Baladewa. Wonten dinten sakmenika kula katimbalan sawanipun wonten ngarsa Paduka Yayi Prabu Darma Kusuma, Yayi Prabu Puntadewa. Long-long ramyan ingkang Triya Leriwang Candra katawangan ing jas kato rita lemut kapiarsaning roce remeng driyoma nawo Kekowongan nyewang wisesa Kaka Prabu saestu sewu-sewu kalepatanipun ingkang rayipun Darma Kusuma kula nyuwun mangapunten. Wondene wekdal dinten sakmenika kula wantun ngombyongi tuwinang ngaturi rawuh Paduka Kanjeng Kaka Prabu kekalih. Kula aturi rawuh wonten Praja Negari Ngamarta saestu kula menika namung badhe matur bilih sayektosipun Kakang Semar
saat majanipun mapan wonten negari ing Ngamarta menika sampun wonten sabta ariri kalenggan sak menika ingkang boten sanes inggih menika mengeti dhumateng kawontenan nalikanipun para Pandhawa pikantuk kanugrahan inggih menika wujudipun negari ing Ngamarta wiwit kadang kuling tunggul pawenang inggih pun Bratasena ambabat Wanamarta nganti negari ing Kajiman ing Wanamarta badhar dados kasat netra Koko Prabu kula sampun sak pirembagan kalian kadang-kadang kula pun para Pandhawa gangsal miwah Kakang Semar Badranaya minangka pamongipun para Pandhawa sampun kula pesthayaken lan kula antepi bilih rikalenggan sak menika kula sak kadang Pandhawa badhe amiwiti ambangun negari ing Ngamarta Koko Prabu mugi ndadosna ing kawuningan sak mangkangginipun badhe amiwiti ambangun negari ing Ngamarta menika mboten kok kawiwitan saking kutha Goro nanging badhe dipun wiwiti saking Karang Pradisan langkung rumiyin Koko Prabu pramila gandeng para Pandhawa menika cubluk ing nalar cingkranging samu barang tartentu menawi wonten gegayuhan sartanipun badhe wonten atur menapa kemawon mesti kemawon kedah tetarusan wonten ngarsanipun Koko Prabu Sri Bathara Kresna pramila saking mekaten Koko Prabu kekalih kula rawuhaken wonten mriki menika kula namung nedya nyuwun iguh partikel iguh pamrayogi menggah kados pundi anggenipun para Pandhawa badhe miwiti ambangun negari Ngamarta menika Koko Prabu kekalih sigra-sigra yen permana kanca sigra ngrakit nawang sesangka Nalendra mbek marwa sing sang katriku mulung katriku mulung mangrompak ing wadya warta krore kagere-gere Dumateng pasewakan negari Ngamarta niku semanten tatan mobat tatan musik nata Ndrawati sareng nampi pangandikanipun nata ing Ngamarta Sang Prabu Puntadewa nalika semanten legek dadi kaya pratima golek kencana siningget sangya para kawula ndadosaken kanyut minangka warju kanyut jare wong inang warju jare wong keca nginanga durung abang ngidwa durung manjing dasaring martala kasaru geger njaba piyak ngarsa tangkep ing kurka pasiban bono amuk apa to kang dadi darunane arana macan wit gajeng medhot saka wandulan kejawi amuk sawanipun Nalendra saking tlatah sabreng kemantun minggah madaring datul praja garing Indra Prasra kalih kaya bareng kanthi anggap karya cingkat kang samya mulat angurembeng kawula kanca daya ya dalan Lanwood.
Sinongwati jagat kinari among maklume mbak ombak ing samudra bali lumut amrek kanggeng awita denjeng-denjengan Werkudara barep kakangku durung nganti purna anggonipun Kakang matur nuwun wersaning Kaka Prabu Sri Bathara Kresna teka iki ana rawuhe Nalindra yen to tak sawang saka busanane iki Nalindra saka tlatah Sabrang Dimas Dimbalana wah nanging panjaluku iring-iringen wanti-wantiku yen to pancen ratu iki nggone suwananing Brajanegara Ngamarta nggawa katentreman tumrap kabrajan negara Indraprastha barep kakangku kudu bisa nglungguhi Bawalaksana minangka Nalindra Ngamarta iya Dimas yo nanging yen to ratu iki mengku mung arep ngobah-obah katentreman bebudhek banyu bening kana negara Ngamarta wah sumingkira wak tendange ratu ringku iya Dimas Siadi lungguh keng prayoga pun kakang bakal ndangu lawan rawuhe ratu iki. Yo, barep kakangku yo. Sinuwun sampun ngantos kinenten kula tambuh. Yekti saweg sepisan menika kula wanuh. Paduka menika Nalindra saking pundi sinten jejulukipun? Sinuwun. Sinuwun kula nyuwun pangapunten. Sampun kinenten kula menika tumambuh. Yekti saweg sepisan menika kula wanuh paduka menika saking negari pundi sinten jejulukipun sinuwun nunamen pasang kalimantapi tenebi nang ludun dumawahing tawang tuwang linepat ning tolak manuk nun pangapunten sinuwun saderengipun kula matur langkung kathah nun pangapunten mobil kula anggap lancang menawa kepara saestu nyata dinten sakmenika kula sampun sowan wonten negari Ngamarta wonten ngarsanipun Sinuwun Prabu Darmakusuma inggih Sinuwun Prabu Puntadewa inggih boten wonten kalih inggih menika inggih kula ingkang abdi Ngamarta pun Darmakusuma tala inggih wah menengaken cocok kalian menapa ingkang kula gayuh kalian menapa ingkang kula upadi katitik boten sia-sia anggen kula kalangan Malaya ngidri jagat madosi wonten pundi durungipun negari Ngamarta madosi Sinuwun Prabu Puntadewa inggih matur sembah nuwun nyuwun pangapunten Bapak Pilih paduka sudya mestani dumateng kula awon tanpa warni kula menika wingking saking negari Magralun wontene jejuluk kula pun Prabu Gendra Swarawati paduka Nalindra ing Magralun Prabu Gendra Swarawati kasinggihan mekaten inggih rawuh wonten negari ing Ngamarta mugi tansah manggih kawilujengan awit berkah pamujinipun Sinuwun Prabu Darmakusuma nggih Sinuwun Prabu Puntadewa Ratu Gusti kula ing Ngamarta sowan kula mboten manggilangan setunggal menapa wilujeng dari sambi kula tebih saking Beda cinaketna ing Nugraha Basuki Widata Yuwana mulya Sinuwun inggih kepareng kula ngaturaken sembah bekti kawula kunjuk mugya katur wonten ngersanipun
Sinuwun Prabu mawi Sri mboten kisana. Wi. Kula kinten nek Sri Supatmi ngaten. Mboten mawi Sri. Kunjuk wonten ngersanipun Sinuwun Prabu Puntadewa. Inggih kisana. Kula tampi dawah sami-sami. Mugi kaskecakna lenggah paduka wonten negari ing Ngamarta Prabu Gendra Swaropati. Sampun boten kirang prayogi. Namung kula mlebet wonten wewengkon negari Ngamarta, kula mlebet wonten kedaton, kula dereng angsal lunjungan menika ados pundi sinuwun? Inggih kula aturi sareh langkung rumiyin mangkir anggih dipun cawisaken. Mekaten. Inggih. Matur sembah nuwun sanget. Cekaos kemawon nyuwun pangapunten. Menawi kula kanggep lancang, wonten kula boten dipun dangu sowan kula wonten mriki wigatosipun menapa, kepareng kula badhe matur wonten ngersanipun Sinuwun Prabu Puntadewa. Inggih sinuwun kula aturi paring dawuh ingkang tetela menggah wigatosipun menapa. Ingkang sepisan sowan kula menika tuwi dhateng kawilujenganipun para Pandhawa inggih Sinuwun Prabu Puntadewa wonten Praja Negari Ngamarta. Matur sembah nuwun sinuwun. Dungkap angka kalih sowan kula menika dipun utus dening para kawula kula ing negaring Pageralun. Awit sampun wonten tigang candra menika para kawula kula kawontenanipun sami melet-melet menika tegesipun kawontenanipun menika nembe grantes. Wonten negaring Pageralun menika nembe larang udan. Wonten negari kuling Pageralun menika nembe larang pangan. Istilah sak menika paceklik. Inggih sinuwun. Wontene paceklik utawi larang udan larang pangan menika ugi saged dipun wastani negaring Pageralun nedeng ke Taman Pagebluk, ke Taman Weling Jawata. Awit mboten namung larang udan larang pangan wonten negaring Pageralun, kawula kula kathah ingkang esuk lara sore ketiwasan, sore lara esuk det. Lho kathah sanget. Mbut sampun mboten kirang-kirang anggen kula ngupati Brahmana winasis 1000 sugata miyang para nimbuna. Kinarya nambarkaning Praja Negaring Pageralun wonten setunggal kemawon boten wonten ingkang saged menika damel waliyaning Praja Negaring Pageralun menika. Nanging sareng kula semedi maladinding kula lampah tapa brata. Kula nyendal tali wangsul manjing alamantara kula pinanggih kaliyan salah satunggiling jawata ingkang kelekipun papat. Nuwun sewu menika sinten kirangan kula piyambak boten tepang. Awit kula sampun mataun-taun menika boten nate manembah wonten ngersanipun Gusti kula sampun boten nate. Kula nate nalikanipun kula dipun kanthi dening patih kula Safari ziarah. Kula dipun kanthi salat magrib, kula salat magrib ngagem kathok cekak sinuwun. Inggih sinuwun Prabu Gendra Suropati. Ngantos dewa kemawon kula boten tepang. Inggih. Nanging senajan to kados mekaten karenten kula menika nyuwun wayanipun para kawula wonten Praja Negaring Pageralun, dewa ingkang kelekipun papat menika wau paring dawuh Prabu Gendra Suropati yen to pancen kita gayuh utawa kepingin negara kita waluya nirmala temah jati temah waluya. Jeneng kita kudu ngupadi wujute Pustaka Jamus Nyang Jimat Limasada. Wontene Pustaka Jamus Nyang Jimat Limasada kuwi papane ning negara Ngamarta. Lah pramila sowan kula wonten mriku malih-malih menapa sinuwun? Cekaos kemawon mboten kula tutup-tutupi. Kula mung badhe kebun-bun ingkang cecawah sonten tegesipun menika grimis. Grimis menika tegesipun kula badhe ngemis wonten kersanipun Paduka Gusti Kula Sangkata Sinuwun Prabu Puntadewa. Kersa lan sedya paduka paring ngaken ngampil wujudipun Pustaka Jamus Nyang Jimat Kalimasada kaparingaken dumateng ingkang abdi ing Pageralun pun Prabu Gendra Suropati. Menawi kedadipun sewanipun pinten kula wonten jaba menika sampun siaga gamelan perunggu tigang pangkon slendro pelok diatonis mriku lho sak trek sampun kula sumadyaken kagem liru
lirunipun pusaka jamus yang jimat kulmusada menawi kedah dipun tumbas utawi dipun sewa. Inggih. Oh, kula aturi paring dawuh. Pinten reginipun menawi nyewa pinten? Perharine pinten? Menawi kula kedah numbas, reginipun pinten? Napa kedah 1 triliun? 271 triliun kula mboten badhe kabotan. Inggih. Sinuwun inggih. Nanging nyuwun pangapunten sinuwun. Kados pundi? Wekdal dinten sakmenika kula dereng saged paring dawuh utawi dereng saged matur wonten ngarsa Maduka. Lho, jalaranipun inggih awit negari kula dinten sakmenika kula sakadang pandha nedya nglampahi amiwiti ambangun negari Ngamarta. Mila pustaka jamus yang jimat Kalimasada boten saged uncat saking negari Ngamarta awit nembe nedeng badhe dipun ginaken. mboten napa-napa. Sak selane mawon. Wong kula ningali jadwale jenengan niku ketingale selo. Pramila kula sowan mriki kula nansihke rega lan sanes-sanesipun pustaka jamus yang jimat Kalimasada badhe kula boyong wonten negari kula ing Pageralun. Inggih, nanging kula nyuwun pangapunten. Kula piyambak dereng saged mangertosi pestining wekdal menjang menapa pustaka jamus yang jimat Kalimasada badhe mirunggan wekdalipun lan kula dereng saged mesthekaken menjang menapa rampitipun sakadang Pandhawa kaliyan kula anggenipun badhe miwiti ambangun negari Ngamarta. Kula nyuwun sanget ya sinuwun menawi rampit setunggal dinten menika ugi kula badhe masraken wujudipun pustaka jamus yang jimat Kalimasada menawi rampit setunggal candra badhe kula aturaken saksampunipun setunggal candra menawi rampit setunggal taun badhe kula aturaken setunggal taun saksampunipun rampit nanging kula nuwun sewu menawi mboten wonten rampitipun teges pustaka jamus yang jimat Kalimasada mboten saged uncat saking negari Ngamarta. Paripaksa kula mboten saged ngaturaken wujudipun pustaka jamus yang jimat Kalimasada sinuwun Prabu Gendra Swaramati. Jaja muntaplir kenentat duka yayasene bi. Netra kocak ngondarandir. Yen sinaben mring sagedeng murup dadi dahono. Panus maning jajalanan sekretaning baune iblis lanat ngayawara ucapmu Prabu Puntadewa. Ning atas aku iki teka njaluk kanthi srana apik, aku njaluk kanthi srana alus. Wujuding pustaka jamus yang jimat Kalimasada tak jaluk. Nek pancen kudu kon nuku tak tukune, nek pancen kudu kon nyewa tak sewane. Ning wondene pangandikamu malah sajak wola-wali kaya banyu tumpang godhong sinte lira-lire. Aku iki matur apa enake aku matur alus, malah kowe sajak ngendika kowe nyemayani karo Prabu Gendra Suropati. Kowe ngandhake yen to rampung sedina bakal tak aturake sedina, yen to rampung sasi bakal tak aturake sasi, yen rampung setahun bakal tak aturake setahun. Ning nek ora rampung kowe ora arep maringke, apa kowe ora mesake karo kawulaku? Apa kowe ora mesake karo kawulaku negara Pageralun kae padha melet-melet kanane. Padha mesake mergo ketaman pagebluk negara kowe Pageralun. Nek ngono apa pancen yen Prabu Puntadewa tak jaluki pustaka jamus yang jimat Kalimasada srana alus ora iso, apa aku kudu srana kasar karo kowe? Ayo, wektu dina iki uga tak jaluk negara Ngamarta takon jaga jagang sing jero, beteng sing kandel. Aku ora sudi yen kon bumi angus negara Ngamarta sinuwun. Jalanan sekretaning bawana iblis lanat Strayali binatang September Oktober November Desember Januari Februari Maret April Mei Juni Juli menungsa rata tanan tek amek kurang golek-golek memolo tekan negara Ngamarta. Walah dalah iki sapa lak dadi ana tak sawang saka sandangan iki wong kene sapa kowe? Wela ngece karo aku iki galine duwet
Oh, galine dhuwit. Oh. Dan Mas Bagong dalam kurung semplok. Wah. Bagong kowe, dasar para nyata. Wah, aku ngerti kondangmu. Aku ngerti kondangmu ning negaraku ki. Para kawulaku padha nyetel YouTube-mu. Mergo kowe iki piyaine wonge lucu, wonge gayeng. Wah, aku iso ketemu langsung karo kowe. Mengko foto. Oke. Malah dadi jumpa fans ta iki. Nek pancen sampean arep foto karo aku sak foto engko foto iso. Ya, pancen bener sing tak ngendikake, aku kuwi nampa job ndagel. Iya, pancen iya. Lucu iso ning sak gendakan iki aku arep kejem. Lho, tegese piye? Sik sinuwun. Sapa mau jenengmu? Prabu Gendra Swarawati. Prabu Gendra Manik Maninten Swarawati. Prabu Gendra Swarawati. Jajal balen ana ngendi kamu mau? Nek Sinuwun Puntadewa ora maringake pustaka Jamrut Jamus, pustaka Jamus yang Jimat Klimasada sampean ngelompo. Wah, negara Ngamarta tak bumi angus. Lah kuwi aku ora trima. Lho, ora trima sebabe piye? Mergo negara Ngamarta kuwi siji. Kuwi lagi wae arep dibangun karo para Pandhawa. Angka loro, negara Ngamarta iki urung dadi sepenuhe, teges infrastruktur ning negara Ngamarta iki urung arep miwiti dibangun. Teges lagi wektu iki lagi rembukan, iki lagi golek ngejokke proposal, golek apa iki? Apa mer embuh sakarepmu. Pencarian apa? Wong ilang apa piye? Pencairan dana anggaran nggo mbangun negara Ngamarta. Kae agi siji, kae jenenge jembatan Sidomukti kae sing wis kebangun. Kae menghubungkan negara Ngamarta karo negara Ndarawati. Yo, aku ora butuh gunemu sing kaya mangkono. Sing baku pustaka Jamus Hyang Jimat Klimasada tak jaluk dina samengko iki. Iso tak jaluk iso. Ning kudu ana persetujuane Kopral Bagong. Kuwi kudu ana kowe. Hitam di atas putih kudu ana. Mergo aku wis ora trima mergo kowe nyuarani Sinuwun Prabu Puntadewa kowe arep mbumi angus negara Ngamarta. Negara Ngamarta kuwi jerone ana sing jenenge Karangkadempel, Mas. Karangkadempel ki apa? Dudu kok panganan sing bahane saka gaplek, glepung kuwi utuh. Karangkadempel kuwi dusun padukuhan kelurahan Karangkadempel kuwi bumi Wutah Getihé Bagong. Bagong ki digawe nang kono, dilahirke nang kono, digedhekke nang Karangkadempel. Kowe arep bumi angus negara Ngamarta padha karo kowe arep bumi angus Karangkadempel. Iki sing marake Sersan Bagong ora trima. Kowe ora trima kareng apa? Ih, sawangen epek-epekku. Epek-epekku kuwi sawangen. Ki nek janji murup wernane ijo. Heeh, ijo berarti kowe oleh terus. Nek abang kowe kudu mandek. Nek tanganku murup wernane ijo teges kowe isih tak nehi pangapura. Nek telapak tanganku iki murup wernane abang ki tak tamake dadamu ora jemblong, aja takon dosa. Wah, aku ora wedi. Waduh. Ki sawangen mripatku iki. Mripatku arep kok gedhe, ning iki ra cilik. Mergo gedhe iki dimerekani wiyaga-wiyaga. Mripatku ki janji metu laser sring kaya Iron Man lho. Iki tak ngreke dadamu ora pecah, ora bengkah, ora metu gedhe. Aja takon dosa Prabu Gendra Suropati. Wah, aku ora wedi nek ning dapurmu kowe. Loh piye iki kok ora ndek gigrek babar blas iki? Sawangen sikilku iki. Sikilku iki nek tanggo ndugang kowe pindane kowe kaya didugang Prabu Balade. Woi! Jajalan harus dari kore iblis lanet paling ngrasani nata matur Prabu Baladewa. Prabu Gendra Suropati. Kowe aja mandhek. Kowe kudu nandhingi Prabu Baladewa. Kok Prabu, mengke riyen kok Prabu. Kula aturi sareh riyen kok Prabu. Piye Kresna piye? Piye? Si Adi kok ngendhek karo pon Kakang. Pon Kakang arep ngajar karo ratu kae mau. Mengke riyen to, mengke riyen.
kok sampean ajeng ngajar kalih ratu menika kula wau menika luputipun apa? Lho Gusti. Ratu kae mau ora njaluk ditendang to. Ratu kae mau ora ngangkucat ngrasani karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Jare arep mbumiangus negara Mandura. Jare arep gawe geger ning kedaton negara Mandura. Aku ora nrimake. Mengki riyen kados ngoten niku sing ngendika sinten? Kados ngoten niku sing ngucap sinten? Lulu. Wah. Apa aku ngipi ya mau ya? Wah. Njur piye iki Kyai? Ah, iki nang kene iki mes komunikasine nang kene iki. Nuwun sewu Koko Prabu wong wau niku Bagong niku matur kok. Matur piye Bagong? Nantang kalih ratu kaya mau kon nemeti sikile Bagong niku nek ditendangke teng raine ratu niku wau niku rasane padha karo nek ditendang dening Nata Mandura Prabu Baladewa. Wah. Wah. Krungu ratu kaya mau nantang karo pun Kakang Yayi. Mboten. Waduh iki piye iki? Nggih sampun. Paduka sampun damel wiwitan geger kali ratu menika kok dadipun rampunge. Gusti, Bagong. Bagong. Wonten dawuh sinuwun. Kowe mau bener muni ngono. Nggih. Wong ratu kula nika mau kula pameri epek-epek mboten wedi. Kula pameri mata mboten wedi. Kula pameri tungkak. Iki tungkakku iki nek tak nggo dugang kowe rasane padha karo nek kowe didugang Prabu Baladewa. Lah kok sampean mangkat. Wah, krunguku ratu kae mau njaluk didugang karo Prabu Baladewa ngono wae. Mboten. La ilaha Banjarku kudu piye iki Bagong? Nggih pun senes luput kula niku lupute sampean kok. Wong wis wani nendang kalih ratu niku kala wau kok. Koko Prabu, piye Kresna? Paduka mriku sampun wantun mimiti kedah. Wantun ngrampungi perkawis menika. Wah, edan. Sapa kamu jenenge ratu niku mau? Prabu Gendroswaramati. Prabu Gendroswaramati. Aja minggat tanding ana Baladewa legane kadingku malah. Sing salah kono kok nyalahke aku. Nggih ya sinuwun ya. Iya Bagong nggih. Koko Prabu Kresna wonten maring dawuh Yayi. Kriwiyan dados grujukan geguyon dadi tangisan kemarinipun Yayi Arjuna wonten timbal ngadhawuh. Ndakna kelawan kamurkane Koko Prabu Baladewa nuntun ngestaken dawuh pamit madal kasilan Koko Prabu. Yayi Prabu. Kula kinten menawi babagan anggenipun Koko Prabu damel Pancakara kaliyan Nalendra Pagralun pun Prabu Bagong. Pripun? Sapa jenenge ratu kaya mau? Walah kula nggih lali ae. Sik tak mbuka catetan. Oh nggih, Prabu Gendroswaramati. Iya.
Prabu Gendra Swaramati Koko Prabu kula kinten menika dados pacobanipun para Pandhawa anggenipun badhe miwiti inggih menika pun bangun negari Ngamarta Koko Prabu. Nggih. Kula kinten ugi mekaten Yayi jalaran mesti kemawon jengandika sampun mriksa tiyang menika menawi gadhah gegayuhan menapa ingkang jinangka tartentu kemawon mesti kathah pacobanipun. Widhi. Sampeyan kok tularan gareng to sampean? Lho, ketularan gareng piye? Wedhe. Sampeyan kok ora tau nyeniman ning Jakarta, wis ora usah ngono kuwi. Iya ya Bagong, ya nggih. Aku lho ora ketang sedina kula riyen tau apa tanggapan campur sari teng mriku. Ngendang kula riyen. Gak jaman urung gelem ayang. Iya Bagong, nggih. Koko Prabu wonten dawuh Yayi. Kula nyuwun kalian paduka supados para Pandhawa gangsal anggenipun miwiti mbangun negari Ngamarta. Inggih ngestaken dawuh Werkudara. Apa mbarep kakangku? Dawuhna kelawan atmajamu kabeh ya lancur-lancur Pandhawa supaya ngundurake kelawan Prabu Gendra Swaramati. Yo. Merga pancen bener ucape Si Adi yen to ratu kae mamung arep mbudhek banyu bening kanan negara Ngamarta bab katentremane tak pasrahke ana ngersane Si Adi Jodipati Dimas. Yo, wis toke dawuh mbarep kakangku Puntadewa. Kakang Semar, Kakang Nayantaka. Wela. Wong tuwa ngrepot. Nempiling karo wong tuwa kualat kowe. Ora mungkin. Piye Bagong? Timbale sinuwun. Monggo kula dheraken menyang ngendi Kakang? Lah pripun to? Bubarno kang padha seba ingsun nedya kondur ngedaton. Nggih, nok. Ngangge kecap mboten. Mer, bengok ning kupinge wong tuwa. Kok nek kendang aku pecah piye? Diwangkiske. Ngono repot ra. Ngestaken dawuh nyuwun pamit madal pasilan sinuwun. Ya Kakang Semar sing ati-ati Kakang Semar. Purna gatining mananggilan arsa sang nata kundur kedaton suk saking dampar kinapit gambaran gading kadharaken sang janing para banjadi manggung tanggung Jaka paloro-loro ingkang samya ngambil upacara keprabon kawis saking Mandura uga mebyar candane kadya sang Hyang Surya.